Sagung ngati lenggah kaku putri ingkang mabek berbuti taramu yun parilah dini awak kula minangka katang ingkang rikalenggan siang menika nampi cicibahan hamindo karyanipun panjenipun Popo Kepala Wilayah wonten ing telatah Ngrangkah panjenipun Doko Mas Kawil yun palilahipun Mas Bayan dene ate kula wonten ing mriki samangke boten wantun yen to panjenengan boten paring cagak cuwak menggah ate kula temah menapa ingkang kaangkah saking keluarga kadang kula kinasih panjenenganipun Popo Redo Marmoko dalasan Ibu Purwanti genyo kagungan purwa hangatani wajib Mahargyo Siwi Diah Rian Dwi Astuti SR STRPT ingkang sampun jinatu krama dening Bagus kalih Oktahandika SAK Prihat Agung mijil saking Ibu Atik Suwargi Popo Istanto ingkang lenggah tetalem wonten ing Kanten Adikarta Mundilan utawi wonten ing Bongosari. Dening wanci kalenggan siang menika estu sinengkuing lumantar warga Agung Campur Sari Gendhis Sinden Gedruk ingkang rikalenggan siang menika samangke badhe anggergengaken suasana dene sampun cumawis sambudayanipun nuli katraning adicara purwa madya wusana ing samangke enggal kawiwitan. Pambukane purwa hamiwiti sukeng nala anggelar budaya Campur Sari kudarmane kegendingan lantambang mujo syukur aminto mringwang dumugi kang jinangka lulus lan rahayu kekalang puji pandonga resang putra amanggih iwana yekti hantuk nugrahane tinarabuka samektaning prokadang panyenggoyung Campur Sari Gendhis
sinden gedruk. Mohon izin Mas Anto, Roko Mas Jumbuh, kelalilan buat menaing samakin namung adapur ganjel lamben mirico keju, dawah dedukanipun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Yang terhormat hadirin tamu undangan, teruntuk dari keluarga besar almarhum Bapak Istanto dan juga Ibu Atik yang dari Kanten Adikarto modelan ataupun dari Bogosari. Salam sejahtera untuk kita semuanya, tentunya keberkahan di hari ini semoga nantinya selalu ada pada diri kita dan juga ada pada tamu undangan yang kami hormati. Sagung ati lenggah kakung Sumono Putri, nuwun kula nuwun pinayu ngono ing karahayot tinebehna ing ilat dunik yang tolak sari. Dene sowanipun kula sakadang pro kadang panjenengan pametrining budaya aji ingkang mijil saking talatah kekoan. Ing rikala gansang menika sowan ngandhe gendis campur sari sinden gedruk ingkang rikala gansang menika hanganti Tri Wirawati ugi para kadang kira pradangga ingkang pepaandir sumuyudan muda tumaruna panggah gagah sumadya langen budaya. Dene sowanipun kula sakadang boten wal saking kadang panjenengan sepisan bolo dhewe ingkang angka kaping kalih panjenenganipun kadang kula Roko Mas Nur Hidayat ingkang minangka kadang piniji ingkang hanyepi wontenipun Dapros Audio Sound System ingkang sampun kondang kawenang wonten ing tlatah Kabupaten Magelang maliginipun wonten ing tlatah Jawi Tengah. Ing rikala gansang menika dene awak kula ing samanggih mugi ganti saking kadang kula sepuh panjenenganipun Mas Antok miwah pikantuk palilah saking kadang kula sepuh panjenenganipun Roko Mas Kardi nyuwun panjenenganipun kula saged hangendhaleni krido katraning adicara tasyakur walimatun nikah menggah panjenenganipun Nimas Ayu Rian Dwi Astuti sarjana terapan pertanian dalah panjenenganipun Mas Galih Okta Handika sarjana akuntansi ingkang rikala gansang menika putra putri Tanoyo kekalih panjenenganipun Bapak Redo Marwoko telasan Ibu Purwati miwah panjenenganipun Bapak Ibu Atik ingkang saking Bunga Sari Adikarto modelan. Sowanipun Pro Pangidung Tri Wirawati jumajar angka sepisan saking iring kanan kula panjenenganipun Gendo Ayu Wah Yuni sinden gedruk campur sari gendis. Good morning, Miss. Halo, good morning, Mas. Wah, luar biasa. Jangan kelametan nih. Ora apa-apa jenenge ning aku pancen seneng kok. Aku tak pemanasan sih. Oh, ngono ya. Ya. Dene kang angka kaping kalih sowanipun Wirawati mijil saking talatah Kabupaten Magelang. Iring Wetan. Panjenenganipun Genduk Irma Gendis campur sari. tak kenal maka tak sayang. Kata-kata ini tentunya akan selalu terngiang di hati kita semuanya. Siapakah dia? Misteri guest kita untuk penyaji yang ketiga yang akan mendendangkan lagu-lagu bernuansa cinta bersama campur sari Gendis Sinden Gedruk Indonesia. Please welcome Gendo Ayu.
Rara So Riris sak dijawab ya no.
wirawat ingkang sampun keperangan guyung pambukan ing adicara ingkang angka sepisan lumantar gendis campur sari sinden gedruk. Katang biniji linanggung panjenipun Ibu Kang Renggo Busana sampun jangkep samudayanipun dene ing samanggih sampun jangkep gatraning adicara wonten ing kalenggan siang menika pangging temanten tumuli badhe kaadanan. Katur rinumpaka panjenipun Kadang Pangrengga Busana mugi paring sasmita. Mas Antok mohon cek kalau sudah siap rangkaian acara akan kita laksanakan.